bersama campur sari hitnya Kota Kediri. Ada Mayang Karaniken Calindri, Avi Erko lah sumonggo. Ini duduk nggih, yang belakang nggak kelihatan. Nah, duduk. Nah, kersane ketingan yang mungkin. Nah, turun. Nah, turun dah. Amit. HUT. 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 Hari ulang tahun
bose. Bos kecil. Bos kecil kira-kira donga apa kanggo bose? Apa ya? Aku mau nyiapne kata-katain. Apa ya? Duit ya sugih. Ya, teruntuk isone mung donga. Heeh, iso. Duit dhek ya wis duwe akeh. Oke, malah dia dibayari. Lah iya. Ngono matur. Heeh, Ulang tahun sik. langsung neng bocah ya apa langsung madhep rono. Madhep rene. Ya. Teruntuk adekku tersayang Dimas Niken Salindri. Semoga sukses selalu. Amin. Rezekinya makin lancar. Amin. Untuk campur sarinya moga-moga untuk bersinar terus. Amin. Alhamdulillah. Terus apa nih? Ya wis kuwi ta nek Iki kepira to iki jane iki? 16. 16 to? Ya. 16 sih sakmene. Ya. 16. 16 tenan to? Heeh. Oh 16. 16 macam mbok kira selikur apa ya? Ora Mas Bambang dilokne lho. Oh dilokne Mas Bambang selikur. Aku lo muni 16. Kowe ngedu-ngedu. Sudah ya Mas Nggih. Bambang. Terima kasih Mbak Afi, matur nuwun sampun ngaturaken wewayangan katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh.